Alhamdulillah ya Kang. Iya. Akhirnya Rika mudik juga. Alhamdulillah dong anak kowe pada sul. Ya Kang ujarku nek Rika urung mudik nyor nyusul mengana. Ya. Malah Rika wis mudik nyong pengen weruh Jakarta kok. Asal kowe weruh klakon weruh Jakarta sul. Wuh temenan yakin. Dijamin ora bakal pengen bali kowe. Nang apa? Kayak nak kene. Bedanya apa sih? Uma-uma dudur banget. Anak sumber langit. Cuma dudur lah. Gue masang payungnya ke priwe ku. Aja dipikir masang payungnya. Misalnya misinya udah dek-dek. Walah. Iya. Cepetnya sul. Ya, ya. Ayu putih-putih. Wih. Nak kene iya. Warna-warni. Warna-warni. Iya, iya, iya. Akhirnya Jakarta cepetnya kayak glowing sul. Temenan nah, apa bukan? Glopot. Temenan? Orang temenan kok orang temenan yakin. Dijamin asal sama Jakarta orang balpain Bali temenan yakin. Tapi kan nyok kepenak-penak siki sul. Iya. Maunya lah gini nyok tahun-tahun pertama lah karena iya melasih banget. Iya sih. Dah kak uripan nyok dan terlonte-lonte sul. Ih. Terlontek-lontek gue siapa terlontek-lontek kok? Ya wong Jakarta kan diganti E. Ya terlontek-lontek lontek-lontek, Bu. Ya jadi ganti juga kata gue, Kang Germokna. Nek Rikang ganti kata gue nang kene diterapna digebuk Rikang kok. Iya. Hati-hati lo. Iya sikit-sikit bae kepenak kok ya. Ya anu desane dak priwe? Desane dak aman terkendali, Kang. Lurae. Lurae siajeg. Siajeg. Mbiyen lo. Seh. Iya. Ujarku semenane kayong anak hati-hati. Anak ya. Sing nyalon lurah apa ya? Nah, gue nek Rika krungu critane ya. Lucu banget. Kepriwe sih? Wong kuwe kebien nyalon tok tapi ora tau dadi nyobe bingung duite kandi kok nyalon terus. Sak ujarku terakhir winginane yo kabar dhewe dadi. Ah, gue bisa dadi kaya masalah nang warga. Dadi pirang-pirang utang ya. Iya, gue Hansipe sih kaya kae dasi rua kaya si urip ora. Hansip kae urip. Kaya si urip. Ujarku bae mati malah si urip kok. Ah, wis Rika rasa kakek takon. Iya, iya. Nyusah kapan Bali, pengen iki jajan kie. Oh iya. Pada orang kena nang kene. Lebih enak, lebih larang, lebih angel. Gawane sul. Temenan dulu orang lepo. Ya wis, jaganan nyontek ngebut. Ya, ya, hati-hati. Hati-hati. Pak Nuna. Hah? Arung Dimit? Anak Nunan. Oh. Pak, ini ibu ya? Di? Ui. Ah, lemonnya enam. Oke ya. Iya, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ayo sampai teman sul, ramah bingungnya sih, Di. Ramah bingung, dewe kan mati. Astagfirullahaladzim, iya. Lu sampai, Bu? Iya, telung tahun orang balik tadi. Iya, Rika sih. Dia melibu, Kang. Assalamualaikum. Jagong, Sid, jagong. Alhamdulillah. Umah iki dhewe kan? Ya dhewe kan karo sapa maning sih? Kok cuman ngandang-ngandang cewek ora? Ya ora bakalan, Kang lah. Temenan. Ya temenan. Aja lho aja sinsinan nyong lho. Ora, Kang. Wingi niate ya arep tapi dilalah ya. Sing jenenge bareng dilalah. Pacar sing tekin cenang nyong dilalah dikondol wong liya ora sida dadi nek ora sida tak kau bali. Berarti intinya kok ora tau ngandang-ngandang wong maring ngene kan? Tahu. Ya, sip lah. Ya wis Kang, mumpung Rika tembe blok mesti kesel Rika masuk bae nang buri, madang wis ana. Ya. Sega sing kesenengane Rika wis ana, wedange wis ana kabeh pokoke lah. Ya. Rika ngaso nang mat turun-turun ya kena nyor nyelam motore mumpung ana motor nyor kencan. Kuap nyelam motor. Iya. Enggak motore nyong. Iya. Arep mau meceng. Iya betul. Ya wis nyantar ya. Sira dhisik. Oke, hati-hati kowe. Iya Kang. Apa? Ah, mana ya? Iya, napa? Yuk, mainnya temu. Aja ketemu Sid, melas, tembedok, tembetek jemput, kesel, pengen ngaso. Angen, wira temu. Iya, dari ini. Ngerti melas, ora? Ya? Kok baik ngapa, mbok bisa? Boleh ketemu? Tak entah ini lah. Entah ini domong melas. Ini banget. Iya, kebiasaan nih, wong kampung. Nah karena batire beli mudik langsung diparani jaluga papa nek. Sit, weh, ora usah ketemu tak wae jajanan nyong bae. Ndak. Ya. Aja ganggu kakang kok. Mana nu ngamit? Iya. Ya. Akhirnya duwe motor. Gomongone saita. Sikitek saingi kaya suri tikine. Alah, sampam Bu. Halo. Iya, sabar, Gem. Lagi dandan.
cair. Apa gue? Nyanyan. Anu, Andi. Ane Pak Samiti. Samiti, Samiti pergi kampung. Langi, nyanyan nyanyan orang langit. Oh, tunduk. Mau be. Nau nari. Nau kena nyong. Temenan gue. Iya. Yang lurah kayak gini kemudian kayak dewek gitu. Mesti. Temenan gue. Temenan gue. Iya. Gitu. Nyanya. Nya. Dening sepi ya. Waduh. Jangan-jangan dilemburi maning nyong ge. Mus dilemburi dite tiba. Ki kare dilemburi arep dundung. Oh, bocah kae pancen iya awas ketemu maning engko. Seleh lah. Duh, ana respon ngerti ya temanku. Berarti kayaknya ditakdirkan untuk lirian. Turu enak ya. Bocah aku ya. Bangku, gue mau turu. Oh, malah kesu, diguga malah kesu, ge. Kue ditugas nang kene, gue ngaman warga kene, udah malah kon turu. Sakusik bae lah. Ge kowe wong apa kuala ya. Nang diri turu. Mikir kowe digaji. Eh, usah berisik. Kowe mengenal ngapa? Arep pamer motor apa? Pamer motor. Ya. Kelalen nyuket mau nganggo motor ya. Pantesan warna biru karo weruan nang langit sih. Kowe mandeng short terus sih. Tapi ki meneng-meneng. Ki motor kakangmu ya. Nang apa? Nang ya. Apa jajan apa kakangmu? Balik. Ya iya mestilah. Nang apa nek menjajan kakangku ya. Dan nyong arep dolan. Nyong kan sebagai pengaman warga ya. Nyong arep nganar di jajan. Ge. Ge rungok nak kupingnya suri kiti. Kakangku nembe bali lagi ngaso aja diganggu. Ya nang apa sih? Ya turu. Giliran baru jajan ya gue langsung ngakune jadi pengamanan nang kene. Orang apa-apa turu. Mikir. Ya nang apa? Lah, wis lah, ora usah kakak takon. Ora usah kakak ngomong ya. Nyong sing ora mikir apa-apa. Sing tak pikir siji tok nanyo. Saida. Ya nyes de motor nyar jalan-jalan tekan Solo, weh. Rumura tekan Solo. Ngerti Solo ora kowe? Dewekan. Lumang ana lah. Oh. Sugih nuku ra muruk kok piwe ge? Muruk. Kuwi dile mikir tabrak maning kok. Dile. Cah, angel ibu gua. Angel. Angel. Ih. Ana preman palsu kae nang kalat tetep ngata. Tabrak wae nang kabus. Awur temen sih kowe Mas, nyong ditabrak. Saleh sapa kowe nang gili ya ketabrak nang nyong. Oh, arep pamer motor anyar apa Mas? Wis, ora usah kakek ngomong. Nyong jeluk dite bae neh, kowe gak usah mbok. Nyot meja nggih, butuh sangu ngene dute. Mung jeluk sangu kari ngomong be, mau nabrak ki. Nyeh sangu. Kari ngomong. Mau dong ane surungnya ditabrak kowe langsung ngedengna duit ya kie jadi motornya minggir ona nabrak kowe lho kowe ujug-ujug langsung nabrak orang ngomong jeruk duit wis ora usah kakek ngomong nyong siki giat mejeng kowe engko nek nang jaban-jaban asing nakali langsung ngomong nyong bae ya iya Mas. Corona ora Mas ora usah masuk mending-mending gak duitnya sing akeh. Gawa selawai butok, bensin tok, baru 76 separo, rauli. Ya? Iya. Ya.
Saidah. Saidah. Aong. Aong. Nami itu. Aong. Lunga apa ya? Jogi panganan para. Sup teman. Samiti nang rumah iki ya. Tak jaluke piting karo jajan jajal sih. Dik. Sami Dik. Dik. Kerdusnya ana lho, tapi wong ngedengan aja. Isep banget kowe lho, Dik. Wah, lu ora gelem metu kok. Dik. Oh, kapan ana kowe, Dik? Metu. Son, kan gak apa-apa gue. Gak jajan. Gak jajan. Ketunis apa? Angin samiti. Ketunis kaki samiti. Jeluk nang mana? Nggak. Mana jeluk nak? Nggak. Orang gelem tak sampluk kok. Terus ini. Ini. Kok jeluk dua mendingan nak? Ini gonyong. Ndi kok iki kok wis mboni nyong kok pengen mboni pindho kowe iki. Ora kene iki mrene sami duren apa wong? Ora anak. Yo menime. Kok wis maning le mboni nyong. Ana jatah bel ta ras kinur tok wae kowe. Amat diketu. Hah? Apa? Amat diketu. Sami dikentu. Pantesan sepi banget. Eh, tapi kan lombo. Miki bubar blas ora suarane lho. Nyanyi nyong nyanyan. Wong nyatane ora nana lah. Pas lu mau maning, lu mau dosa lu bener aku kok kowe. Wis jeng lu mau maning. Heeh. Hih. Wana ngapa domi lurae? Ini embuni oh. Oh, mulane ngesuk ngerpilihan lurah nyong dipilih dadi lurah nyong eman ora tong omahe. Oh iya. Ya iya. Milih nyong ngesuk ya. Ngomong-ngomong angel banget pedumongi kok milih nyong ora gelem. Ngomong omahe. Angel kowe kok. Ngesuk milih nyong kowe. Bocah angel. Saidah, lihat ini malah nangka ini tegulah tiket mau kok. Gek kang, lihat ini Rika karo Saidah bisa nih kok. Gek, kau pengen ngerti tujuan nyong mudik balik marin desa, gue nyong pengen nemu nih bocah ketok apa jajaran nyong mudik marin desa pengen nemu nih kowe ora tuh. Oh, kakak ngapa kayak Rika, mending Rika mang Jakarta maning bayangan. Oke guys. Ya. Kita shooting-shootingan guys. Ya. Kameranya kamera mati cilik. Cek. Kendaraan anyar, mobil anyar. Full. Ya. Sirung anyar apa? Akhirnya Rika balik. Aja dihapus sih, Sri. Akhirnya Rika, mudik ya, Kang. Pirang tahun nang Jakarta Rika, Kang. Ulangi yang udah fokus. Kocak. Aduh. Yok ini tekrek banget. Lagi tidak gejong arep olap karo cingire.
Ora kur karo singire tapi karo mendocong Nusa Wungu.